Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis gone garing iki masih sok ngguwak pangmisan gimana luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung kira mati selawe kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke golek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Awakmu rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama klub misale ngene dolan ngene kaji gathering kok nganu numpak suprak kae. Iya mah gampang. Ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya sana angkat abdal sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Bener. Nduk Lilis. Salah. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya kowe anu nur sewu, Nduk, nur sewu. Remenan kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pewedes, Mas, ben iso huha-huha. Karo keringeting atas-atas. Jaluk itu. Mami lihat Mbok Rindo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso itu? Isa. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Bias ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini, papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Kita eman-eman to manggonku. Gue dulu-dulu ono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres. Nek misalnya aku nduk bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndak kelora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur Dadi yen kentang. sewaya-waya katoke suwek Kentange metu. iki mandek sih katoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren Lah pokoknya. iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng nih wis enak-enake wi pokoknya. Tapi cara gedang lo ndalu karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Kowe ora ngerti. Piye to Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, terus Sing piye? lanang ki selingkuh. Heeh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Karena piye apa sih kan? Kalau kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene tinangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nomor kene kene. Iya. Wow.
Enggak enak aja. Kon iku ya apa sih? Enak tak mangan jero. Aduse ndok jero. Iya, iya. Kopi ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh, bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Oh. Wah. Kalau nyengek-nyengek. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tabu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhek blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumasane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso? Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Lha kono blonjo. Kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane marani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondang ngandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi rasa sangklir ngono. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Apa, Be? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepiye iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyanyi Lah gue. nggih nggih. Terus apa kuwi apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Kiye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ning niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir tuh. Bi. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki murid robot gedek ta. Yo ora, lah wong-wong kok mosok gurune yo robot iki. Kok elek aidemu takok lho. Tara yo ora roh yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Yuk belajar membaca. MO Mo. TO Ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Mbak, dalan bayi di aspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora di aspal iki? Soale dalan niku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjol-gonjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya Mbak. Aku urung tahu wis.
Ono wae. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Loh. Sopo iki? Aku dul kemin sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to masih ora ngerti. Apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng lho yo. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Mangan ini ngombine wetan sae. Lintasane lain. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok bae. Iki apa ki? Rahasia melok. Lah emang sampean roda. Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti ora bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kan. Ngawur ae. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek bogo-bogo tekan kene. Lah aku suka. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Jajane sampean seneng tenang di bojo aku kok ora rek, Pak. Rasane pakai bojo aku. Alah, beda terus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah nguntuk aku. Status kok gak cetha. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak jeblonjo lah, gak dolong tahun lah, gak apa-apa. Wes, ayo mangkat donjo. Sisa aku tanang kecamatan, aku KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo, ayo. Mbak, bungkusnya kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Nganu, karo susunya ya, loro ya. Susu. Nah, Susu kerja di sini, Lek. dah, dari siji. Ya wes, gak apa-apa, Mas. Ya petengan. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Lu ini ngomong liane gatel ora iso ya. Gatel. Juga jaran tenan tara ya. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho. Gatel lo dhewe. Tempek ki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sira krasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gede goblok. Mending tak jempoli dhewe ya Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manu iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, cek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku cek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Iya apane? Wis ganteng belum? Urung. Lah. Kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas e? Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki ijik. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa?
Kok ada nomor baru telepon sopo sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah, Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya, Dedi. Bojomu mana? Bojoku masak ning pawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho pria takut toh. Alah, podo reoke takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah mengenal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku ini baru tahu cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah, aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Masane rabi penak lho, Bu. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jlembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer. Anak lo itu nih kadal. Kita percaya takon wong tua-tua biyen. Lagi peraya dadak begini kuburane. Oh, dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe percaya. Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1, paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon nek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5, legi. Legi nek kanggo wong. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti Kak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek.
Ini sampean suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? Jonte kon yo glidis ya. Dalane buntet. Rasa lewat lho. Wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat. Kan ra usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sido to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho mosok tekoki ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben enak lewate. Ini parah. Mbak, anu bungkus kopi mbak. Kopi apa? Apa lapi? Pira bilek? Siji loro 100 bungkus mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu atus tah ye. Itu kon 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar tak bayar. Nolong, lempah. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Kok demok masamu bojomu kok pi? Aku dikongkon kuwi rek. Ya senenono kae. Salahe manut. Kowe meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dene anakne tok meteng lho jane apa? Jane si Hawane pengin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon nek kanggo wong lanang sabar, nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor telu wage kanggo wong lanang pengertian, nek wong wedok judes. Nomor 4 kliwon lek kanggo wong lanang penyayang, nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi lek kanggo wong lanang welas asih, nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Maknur aku arep takone tolong dijawab ya. Oke, siap monggo. Kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Jangkrik tenan. Iya, kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Durung sampe tak jawab. Bos, ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki urung tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho. Oh, dijawab bener kuwi kok kontak kemarin iki to. Tak kok urung ngasih dijawab lho bener kuwi. Apane sing bener? Yo. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Memangnya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Halo Mas Brondol, gede sungguhan tangi gak karon. Lah, iki mesti Suraya nek iki. Aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Terus aku njaluk
sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya orang ngedabrus. Wis nang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil, wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah ngomong ngono iki gak ngedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tong ditakoni yang guyu tok. Umumnya nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lek wekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cutruk ngono. Anjay. Sampai nek nesu niki ketok ayu lho. Apa nek mesem yuh jan ayune pol. Mau gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Dan masih membuat aku ingin menikahimu masih. Aku lho yo gelem. Ayo segera kita gas ke KUA Masih. Yo wis ayu to ndang, tapi aku ora duwe duit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah mas kawinnya piye? Air segelas gas sah. Yo wis ayo, sowan ngenteni opo? Nanti aku semeripit lek dipuji-puji ngene iki. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nih. Dadak njaluk putus lah. Iki ra manah berarti pacarmu wi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono wi? Soalnya rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dhek, nggonmu berdua ngono lho. Oh, tara yo dulu. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay. Kondi ngono wi. Wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar ya ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredit kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kok kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapak, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Numpak Innova apa numpak Innova? Iya mas, kuwi bingung mas. Salahnya padha penake lho mas. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innova itu kalau pada penake ya. Makane kuwi mas, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova itu orang bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ini. Sing nek numpak aku malah kowe sing gak suka piye to mas? Wis nang ngono aku kira numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek goyak-goyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih goyak-goyak ngono ya konangan. Sompora. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN.
Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nek anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe teng pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nek tem PLN wis. Lah iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lak truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Sampeyan gak mangan tak? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lho? Biasa aku nek mangan niku awake wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu bareng anget ngerti ya. Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, iya karwane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kene iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani foto lho. Rumang sam lho ya apa sih kon niku adano. Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampeyan njaluk apa ae tak turuti. Tapi kon golek purik ngono kok kono. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Ah, kon golek moto golek purik ngono kok. Ah, apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngono glibet aku butuh. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangan lungsuh. Sore-sore Padang bulan. Ayo konco. Padha dolan. Nah, lagu lumah Mas to rumah. Kan tebu digiles dadi gula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni nek wis tuwek ndang dipateni. Wah iki lagu mbok liyane kuwi. Apamu iso apa? Mek apa meneh? Lagu ya awake paling tidak saut-sautan. Oke. Ki jajal ki. Oke, bisa. Dan kendal kaline bungu. Ayo nanti saut. Iya ta. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Mari wong lanang-lanang iso pemintil iso mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawa. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul-ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokot. Bojo aku ku enak lho. Eleh gedak brus. Rak doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya kok wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Gila, tenang kok. Aku wis tak gede. Eleh gak suka. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucruk. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lagi lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matenge ya, Mbak? Terus pengalaman dari umur
belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapusi iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Masane rabi penak lho kuwi. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek cipta, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dek blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumangsane kok masa mencer-mencer yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, masa urus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu mau blonjo? Kempes-kempes nih, koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng endok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng endok ngono lho. Kumangsane ngarani ndok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kowe digoreng sitok ngono. Benda kira sangkle ngono. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan yo kena. Anja. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Koyo ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu aku pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho untung aku di mobil kabeh kok. Aku tok serong di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Tampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku di mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Pemangsane aku ki
wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem kok ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah, Ana kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang 1 nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Oh meng rungkulat karo aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki wis termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang 1 ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Masih yo morat-marit ngene iki yo manise kok. Gimana? Gimana apa nih? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya, makanya tayo gimana? Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba sabune. Oh, dicoba jabu ya. Yo iya nende. Ya wis kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, kok tak urusane kabeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jahe. Bi. Jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah burine masa ora mbok waca iki. 6 PI. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Oh, soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Duwe dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora duwe duwe arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Duwe dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae lah.